Gak let suwe sakmari kecelakaan montor Porsche Cak Ning sore nih ono kecelakaan maneh nang dalan tol Sidoarjo. Sing iki montor BMW nabrak Honda Brio sing mlaku nang arah Waru. Kecelakaan iku gak sampai mangan korban nyawa tapi loro montor iku ringsek barek supire semaput. Kecelakaan montor BMW nabrak Honda Brio kedaten nang kilometer 746 tol Sidoarjo arah Waru Minggu sore. Akibat tubrukan iki loro montor ringsek, malah Honda Brio sing kesorong teko mburi sampai nyemplung nang got. Jare saksi moto, kecelakaan iki kedaten tepak BMW sing disetiri Muhammad, umur 32 tahun warga Purworejo Pasuruan mlaku banter teko arah Sidoarjo nang Surabaya. Pas nanggon kedadean Muhammad nyelip montor nang ngarepe teko kiwa. Jeketek nang ngarepe ono Honda Brio sing disetiri Husnul Khotimah, umur 31 tahun warga Sogo Banyuwangi sing mlaku nang jalur kiwa. Dibedek gak iso ngendhalekno stire, Muhammad langsung nyasak montor Brio iku. Gak ono korban nang kedadean iki, tapi Muhammad ambek Husnul Khotimah podo-podo semaput. Loro-lorone digawa nang Rumah Sakit Delta Surya Sidoarjo kaya diramut medis. Kanit PJR Tol Jatim Loro Ibda Arif Iskandar ngomong, pihaknya durung iso mesthekno apa penyebab tabrakan iki. Soale supire montor sing katut tabrakan sik semaput. Goro-goro ono tabrakan iki, arus lalu lintas tol Sidoarjo arah Waru sempat macet dawa. Arus lalu lintas balik lancar maneh sakmari loro montor sing katut tabrakan ditarik nang Pol Derek Jasa Marga Satelit Surabaya. Fahru Rozi, CTV.